mulane ngreneng wong ape ngrabi aku mikir. Kok iso ngono? Sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lo. Neng dinding kon jenenge wong wedok yo manja. Sing manjai wong lanang. Kok iso wong lanang iki? Kawit cilik wis njaluk nyusu ibune. Lah rumangsamu wedok ora. Gede-gede nyusu anake wong. Ora padha karepe kok. Kadang ya ana sing njaluk susune tanggane, dene kancane ya dioyok ya. Ya dijaluki tulung lho mosok emoh engko dikira sombong. Bacaanmu menor-menor men lho, Mbak. Aku bedhe paling sampean rondo. Wah, barang rondo malah numani Mas sak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Pirang tau rasane barangi rondo? Yo belas